Mastu Nama Sidam Skaring Bawana langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan iki Bapak iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturna bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru iya ulun tampa pangestu ulun tampanana jenenge ulun apa Bathara Guru Pak jenenge ulun apa Bathara Guru kok ulun piye aku ngaturke bekti kok ulun tampa pangestu ulun tampanana engko gawe ganti jenenge iki muni ulun ki ulun ki nek basa kadewatan aku tak tonya modar kowe barang ulun ngono apa piye maksude ora ulune aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun oh ya wis paham aku paham wis nggih ulun tampi pukulun kok ulun ki aku barang berarti ya ulun to nek kowe ya kowe kuwi basane dewa kok wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong ki cah ora paham pangestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung nggih pukulun iya Bagong ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya nun inggih pukulun bekti kula kunjuk iya nala garing ulun tampa pukulun bekti kula kunjuk iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana nala garing Petruk nun inggih sangat anggen kawula nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat pukulun Kakang Semar piye wonten menapa dene sing andika Kakang nimbali dhateng Kang Ayi menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya sing gedhe atimu ya Guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem pukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih pukulun iya Bagong ulun tampa angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika astunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Pukulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padukan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayam tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbali apa Bagong ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ngendikane bapak pukulun sing nandur ulun ora nandur nang wis tukul dhewe oh liar iya tumbuhan liar ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa
Iya Bagong dadi daraning para dewa mula dewa ora ndahar. Sakliyaning Pelon Mertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala kuwi wis dadi panguripaning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wo lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng Paduka Pukulun kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika Jambudipun Nirmala kalih Pelem Mertangga Jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Wondene Pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sedyane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampeyan papat. Nek upama gelut sampeyan mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho Pulun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke Pelem Mertangga Jiwa menapa Jambudipun Nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir nek kedadian rak ming njur sambatra bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri maring dawuh. Bong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun Pelem Mertangga Jiwa Jambudipun Nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebab napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten Pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika Pukulun. Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani merga dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun Pelem Mertangga Jiwa Jambudipun Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar
Kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok mak tratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak, kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelemper tangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji, tak bedol sak wite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal wae dundang den karo kere ya, Pak. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak kulite Siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kok nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mengelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Mengkaro Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manik Maya, Teja Mayane Taga. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelemper tangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training e padake ra wani. Iki siap nek ben kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndeng Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok njajal. Marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh, arep ngleleng-eleng. Cerewet ngapa bali ngono? Ngapa to kok nundung aku terus ngomong. Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, es kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong pikir wis kowe meneng iki kriwian dadi grojokan
geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model dia tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni ya. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan Lun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur Pringapus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ah, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Heeh. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa orang-orang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Ah nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuli ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan bathine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan Kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman. Arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Saomongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggono apa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Heeh. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono. Yo numpak motor wae. Ya ngepit boncengke. Nah.
Antapa saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajan kok adepane. Ah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning e. Lah kuwi nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawakke. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu ira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku, nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora mung doteng peliri. Sono Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek jopo? Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk? Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo silakan. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udo kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenakke aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Guandem watu sirahmu mutar kowe. Dar, iya. Ora rebutan. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Rek ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha nek dadi jenang nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha dene iki do tegel karo aku tenan to iki. Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Oh, mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya? Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae dumek akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos ya. Nggih. Gon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Mun ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Mun nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salah waksul sampean ngoten niku. Wis sah, rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun?
Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titiwancine arep nang ndi meneh? Nggih. Wis mung ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedah, Bu. Bal, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok, menawa. Heeh. Kok kali sampeyan iku ngabekti. Usrotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Cici. Gak vakum. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat kaku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok kakek wong mesti, Mbak. Mangane dikake tak sungsik kana wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas? Nggih, ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka. Carian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta lah tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis. Nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa
Ditrenggalani Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae Gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ah iya ya ampuh kok doan. Amun sing kok tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adepane rek. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ah iya. Sapa asmane? Takon ngaran ulun. Bagong waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wedan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi. Ki ana Yama Dipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti adewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat apa? Apa, Ndra? Lho. Duh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa ngerti? Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere dibal wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramaane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya, Mas? Ngethok jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Ngomong arep dikelabangi kembung ae sama. Anduk kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan.
Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku gune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Oh kowe iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudu nyelok bapakku ki padhe nyelok aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Ayo. Motare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Ndra lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem, wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Ha, baru. Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe lah. Ora weruh, maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Ngacomaken astanira kalih. Astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta lah kok ting gruduk tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh, ndara wis anggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Karkaca ndara Antarja Tru padha rawuh mrene. Wagong lho iki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara wis anggeni ndara Antarja ndara Karkaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kang nggih. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutuk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet.
Pangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Kankaca, nulo garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nulo garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Ndara pisan geni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumantamu swara kok di-eman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora sasok modo-modo ora ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wae. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wae. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe, wah, langsung pemburu aku. Iya, yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi, para putra kena dayaning sanggiwang rembulan, wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala, nglumpuke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwanayantaka wae. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikilku kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ta, Pak? Ora. Oh, aseme. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke karo aja, Gong.
karo bapakne arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat. Aku ingin golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Limasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Darawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Darawati, Paman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi kok. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metenteng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garucuk karo Abimanyu. Oh, Kakang Garucuk karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggre suwan negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten isa niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disile dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kana sing melu. Aku lu asikil kuasa murat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngerkos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Ram kang lumingal dendeng saengga praja. Gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna. Kasepuhan, Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu.
Begawan Durna. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan ki mesti wedi sik kok, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhak Bleguduk Suwaru Gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih, sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepuranyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh iya, wong mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodo kae, Po. Dinai rante. Kae engko nek ora permono sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya swana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau, yen sinuwun Prabu bisa mboyong, ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Ning yen kowe ora saguh, sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat.
Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Lho, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Lho, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebentino ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedhak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng, Pak.
Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandurna, lho iki Bakong. Heeh. Arep ngapa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku tong diputi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius ampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho. Mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe salah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok piye? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kosek.
aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar kowe ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung bawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Saman nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mengiso mbantu 150 bab. Kula tekan dhuwit ta iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-loro ae, Pak. Apa jawab ya, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk bathine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan.
Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak, nyuwun pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok orangane to, Truk. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ra tok belani kowe. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe karo Kakang Garukoco. Iya, Kang. Iya. Karo Kakang Antarja. Iya, Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gunega aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem saestu, Den. Yo tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Dadi tekan semono Sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar irawang-wang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wah niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuhi niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa
nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandatakun salah yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesu-nesune karo Koko Prabu Ndorowati. Mengko kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, terus nek kula bangga darampungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oke, wis ben mudhar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebonan apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangkemku aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing niku kepidak menungsa. Ngolek ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus Setyaki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo. Mati dening aku. Mangga ayo. Mandek nang kene, mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Anggir Antasena. Heeh, Mak Cilik. Anggir karo kaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus Setyaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suara aku. Wis gawe wirange Setyaki kene marganing patimu. Panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lenggah nang mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten.
Ya pancen tenan kok. Nek Majlik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo. Sago dadi suliye Bagong dijotosi Majlik Setyaki. Ah. Ampun ngoten, Gen. Njenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Majlik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong wesi kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikar karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong mestine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira Majlik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong ki nek ora salah ki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki? Wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya, Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garwaca Kakang Turjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon nggawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka Jamus Jimat 5 Sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus 5 Sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani kok. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis lasan dadak wedi. Pusaka 3 boyonga ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati, Gong, nggih.